Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Ghazali. Syekh Muhammad Jamaluddin Al-Qadim. Maharti masihina wa mu'allimina. Apa annabi maqbul. Suami soleh Imam Misbah. Wa hadrati abaina wa ummahatina. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa walidayya wal mu'minina amin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasida waghfir lana ma madaya wasi'al. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidi Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasida waghfir lana ma madaya wasi'al. Sallallahu rabbuna ala nur Ahmadal Mustafa Sayyid Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasida waghfir lana ma madaya wasi'al. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi darnya amin. Ada yang Fadilatul adzani, keutamaane adzan. Fadilatul adzani. Napa dosa andani, kok andanu. Soale dadi mundhut ileh. Mundhut ileh mesti madur mesti kasroh. Cara karo Fadilatul adzan. Sing mundhope ndi fadilah.
maca fadilatul utawi keutamaane andan sing arep jenenge mundhap sing guru jenenge mundhap. Mundhap apa to? Mundhap kuwi sing penak ngulangi ora tau ngaji nang. Mundhap iki maknane mundhap. Omahe Muhammad. Baitu Muhammadin. Kok baitu kuwi mundhap. Manane maring ana maknane cara ora ngaji nak wulu ngerti. Omah iki mesti mundhap. Lambene alir, saubu aliyin. Dualiyen mundhap lha kudu maju. Wae cara nahwu sing gampang iki apa to mundhap maknane ngono gampang. Omahe utusane Allah Rasulullah utusane mergi macane fadilatul adzani utawi keutamaane adzan apa keutamaan adzan qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yasma'u ora krungu nida al muadzini undangane wong sing andan panggilane wong sing andan jinun jin wala isna manungsa wala sayun rasujiji illa kejaba syahidanya kseni lahu maring wong yaumal kiamati dina kiamat. Ene wong krungu undangane wong andan, krungu andane wong andan, baik jin maupun manusia apa wae tek wedhus tek garangan tek pitik kejaba sing krungu iki sampeyan nyekseni dina kiamat. Tukang andan ben sing nyekseni saenenge jin menungso. Nggih kula ben krungu andane tiyang niki. Apik gawa malaikat diaret lele garangan teko aku nyekseni. Aku garangan banteran kok iso. Lho apa? Aku nyekseni biyen tukang andan. Ora sido mesti tukang andan. Andan aku krungu kok ratang andel takok luwak dari garangan. Takok luwak ngomong dhewene ku. Dene wong andane hebat. Saenenge apa sing krungu andane iso mbenyekseni dina kiamat. Illa kejaba syahidane nyekseni lahu maring wong sing andan iki yaumal kiamati ing dina kiamat. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza tatkalane sami tum krungu sira kabeh jika kamu mendengar anida ing undangane wong sing undang tukang andan krungu wong andan fakulu ngucapo sira kabeh munio misla ing sepadane ma barang yakulu ngucap sapa al muadzin sing andan kowe krungu wong andan munio padha karo sing diucapno wong sing andan Rahbat kowe mirah rahbat Allah ya masyaallah wa dzalika utai nirokno to munekno njawabe sing andan iku mahbubun iku disenengi mustahabun tur disunatake jawabe wong andan iki mahbub dicintai dan disunatkan
illa kejaba fil alataini kejaba la haula wala quwata kejaba hayya sholat jawabe hayya alas la haula wala quwata illa billah. Aja padha ngonang padha karo sing ngarep kan padha sing andhan muni Allah akbar muni Allah akbar asyhadu la ilaha illallah wonge muni hayya sholat kok mlebu hayya sholat kejaba nek hayya sholat jawabe hayya alas la haula wala quwata illa fa innahu maqasadni wong yakru ngucap fihi ma ing dalem hayya alataini hayya shalah hayya falah muni la haula wala quwata illa billah kon muni gak ana kekuatan nyingkri maksiat wala quwata lan ora kuatan illa billah kejaba kelawan pitulunge Allah. Cara wong ngakoni sae sapa apa nuturi bocah ya ora iso. Sing iso Gusti Allah tok sing iso dadine wong apik. Wis to pola ora iso. Ngakoni wong ora iso. Lagi cari aku ya rasa berdasar kejaba oleh pitulunge Allah merkene wong ngakoni ora iso. Ora iso. Nuturi anak ya ora iso. Mergane pengen nuturi kondo, maring aku ora iso rekan anggap sane kok iso. Ora iso. Sing iso Gusti Allah mergane ape apa nuturi wong nuturi anak ya muni sing saged namung panjenengan kula mboten saged blas. La haula wala quwata illa billah. Ngakoni ora iso. Nuturi bojo ya ora iso. Sing iso Allah kula blas mboten saged Gusti mila kula ajeng nuturi bojo jenengan ewangi sing saged jenengan kula mboten saged. Akhire berhasil maring aku ora iso. Kathek ngaku iso ora sing iso Allah illa billah. Kene nanggone aku maca nanggone tapi lali jenenge tapi dawe Nabi Khidir sapa wonge krungu andan kok muni sing tukang andan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kon muni asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kok tambahi ya habibi wa qurrata aini Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ngono. Dawe aku maca iki dawe sapa Nabi Khidir. Wong iki ra ngarah wuta selamanya. Nek krungu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kon muni asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kon nambahi ya habibi wa qurrata aini Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ora ngarah wuta sauripe. Tapi tenan, aku deknane kan mripatku rondok piye masih aku tekone Pak Hardi. Kula mripat kok ningali kok ngene. Niku gejala apa ngarep-ngarep napa? Katarak. Wah, katarak. Motoe penting sih kok katarak piye. Ngaji nek maca ora iso ya Allah. Aku sodet. Aku eling mulangane Kiai piye kok ngono. Dawe Abdul Qadir dawe Nabi Khidir. Eneng ngandan krungu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kemuni terus kon nambahi ya habibi wa qurrata aini Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ngene iki ketoke biasa tapi tenan alhamdulillah saiki ora aku yo ora tidur. Ku takoki endi Sios? Padang malih aku. Aku
bar jemaah terus ngene aku ndi giliran ngenyut kene parti mripat kula damel kok kados enten kaya nang omah nggo apa jenenge lah niku gejala kata aku pikiran moto penting niki ya diamalno niate nglakoni sing diulangno nang indir wis candhae fadilatul maktubati keutamaane salat fardu fadilatul maktubati keutamaane salat fardu urung berani urung la haula wala quwata illa billah gak ana kekuatan nyingkri perkara sing elek wala quwata lan ora ana kuat ibadah illa billah kejaba karo pitulunge Allah kayak kiai ngono emane kok ngono ki apa kiai biyen marai nabi tau ditakoki maknane la haula niku ya emane ora ana daya nyingkri perkara sing elek lan ora ana kekuatan nglakoni perkara sing apik ibadah illa billah gamane wong ngakoni ra iso apa-apa mari saiki wong padha ngakoni sangan iso minter anak kan bocah iso ndadekno wong apik ora iso ngakoni iki yo ngakoni ra iso yo kandha sing iso sapa illa billah mergane wong ora berhasil maring rumangsa sakane kok iso padahal ra iso lali sing iso sapa Allah kene yo njaluk kandha kula badhe nuturi lare-lare Gusti mboten saged dados dangsae kedhe pitulunge panjenengan akhire berhasil mari ngakoni ra iso wa fi qaulihi lan ing dalem ucapane wong sing andan qad qamatis shalah kot teman-teman komat dijenengake apa salat kot komatis salatu sungguh akan didirikan salat kon muni piye aqamahallahu wa ada maha aqama muga-muga jenengake ha ing salat sapa Allah wadah malang langgengake sapa Allah ha ing salat aqamahallahu wa ada mahai krungu kota mati salat wa fi taswib lan ana ing dalam taswib muni as-shalatu khairu minan naum ae kauli tegese pengucap muadzin wong sing ngandan madil fajri andan subuh lafat sing ngandan subuh kok muni as-shalatu khairum minan naum salat iku luwih bagus ganjarane ketimbang turu munio sodakta wa barorta wa barorta bener sampeyan sodakta wa barortal bagus panjenengan bagus ira sodakta wa barorta wa indal farogi nalika wis rampung wong ngandan yaqulu ngucapo sapa wong sing ngandan andin muni piye Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah
wassalatil qaimah ati Muhammadanil wasilah wal fadilata wa ba'athu maqamam mahmudal ladzi wa'atta. Allahumma duh Gusti Allah Robba kang dadi pangerane hadi dakwati tama ing pengundang kang sempurna iki, pengundang kang salatil qaimah lan salat kang dijenengake, salat yang akan dilaksanakan. Ati mugi paring panjenengan Muhammadan ing Nabi Muhammad al wasilah ing derajat kang luhur, wasilah wal fadilata lan kautamaan kang agung, wab ashu lan mugi paring wab aslan mugi apa jenenge mbangkitkan itu terus wab aslan mugi nanane apa jenenge paring iso wab ashu lan mugi paring panjenengan hu ing Nabi Muhammad maqaman ing derajat mahmudan kang pinuji. Berilah dia derajat yang sangat tinggi, alladzi kang wa'atahu kang wis janji panjenengan hu ing Nabi Muhammad. Nonggone hadise kan halat syafaate. Halat eling kuna kene sarahe guru marom biyen. Halat iki menawa jabat. Nek sarahe guru marom halat menawa jabat. Wajib wong sing kurung anten kok maca donga iki wajib oleh syafaate Kanjeng Nabi. Halat ben wajibat. Halat syafaate yaumul kiamah. Wajib wong ki oleh syafaate Kanjeng Nabi dina kiamat. Nek barenten kok ndonga ya Allahumma robba hadhihi da'wati tamah wassalatil qaimati ati Muhammadanil wasilah wal fadilata wa ba'ashu maqamam mahmudal ladzi wa'atta. Pengen oleh syafaat Nabi ndonga iki ana andan. Fadilatul maktubati keutamaane salat wajib salat fardu. Iki nang ngene kiai kan sak lempir terangane iki nang kene nggo berwari. Qala dawuh sapa Allah taala innas sholata setune salat kanat ana ya salat alal mukminina ing atase mukmin kitaban dadi kewajiban ketetapan mauqutan kang diwektu. Salat itu merupakan kewajiban yang waktunya sudah ditentukan. Kita bamesen nentuno sapa Kanjeng Nabi. Salat maghrib nganti saiki mulane Nabi ra perubahan. Kok nang saiki dileh salat maghrib karek loro. Salat nisa tambah insya mari bar istirahat. Ora neng mulai biyen tetep kitaban mau terus diketapane Allah. Maghrib ya 3, subuh ya 2. Tur wektune wis ditentukan. Ra kena
gawe dhewe mulai biyen saiki kita mau buta wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-shalawatu utawi biro-biro salat al-khamsu kang 5 salat 5 wektu mulai subuh ngantek pas ngisak kuwi wal jum'atu lan jemahan jemah wage ngatek jemah legi ilal jum'ati maring jemah neh iku kafaratun penglebur penghapus 5 maring dosa mane maksud dosa ne bena hunna antarane salat jemah ngatek jemah neh tapi syaratnya mas selagine ustunibat didoi apa kabairu dosa gede salat iso nglebur dosa maghrib ngantek isya zuhur ngantek asar dosa antara keduanya dihapus jemah wage ngantek jemah legi hapus semuanya dengan syarat ana syaratnya wonge gelem ngedoi dosa gede mastunibat selagine den doi apa kabairu dosa gede angger dosa sing gede didoi dosa cilik ilang kabeh salat ngantek salat meneh jemaah ngantek jemaah meneh wasu ilalan ditakoni ditanya sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi tahu ditakoki sahabat takoki top ayul a'mali pundi amal sing afdhal utama ngamal tentunya kan kathah sing paling top ngamal napa kanjeng Nabi haji ya mal poso ya ngamal sing paling top napa ora dawuh sapa Nabi as-sholatu salat liwaktiha maring waktune salat dilakukan pada waktu nanti amal sing afdol amal sing paling top aku biyen tau ngaji ngene Mbah Pake bab salat Mbah Pake tau salati padha karo cagak salatu imaduddin lah kaji padha karo cendhela cendhela ana kaji cendhela mbok gawe ganteni salat kowe ora salat mbok ganteni kaji cendhela telu ora cukup salatem kathek mbok ijote nggo kaji kok kaji ping 3 elek-elek kaji ping 4 ora kuat rubuh tetep omahe jane nang wong gak ora salat kudu karo pone narane cendhelane wis cendhelane mbok ganti cendhela ora kuat omah kathek cagake mbok ganti cendhela ora kuat tetep kuat cagak cagake agama kuwi salat mergane afdol wa kanalan ana sapa Abu Bakar Pake Bakar Abu Bakar jenenge kan Abdullah duwe anak jenenge Bakar metulane Abu Bakrin do karo kene anake jenenge Zainuddin ya Pake Zainuddin wong Arab kan padha Abu Bakar jenenge Abdullah duwe anak jenenge Bakrin mergo colane Pake Bakrin Abbas kan Abbas ya Abdullah mergane Ibnu Abbas Pak Abbas Ibnu Abbas anake Abbas yaqulu dawuh sapa Abu Bakrin dawuh Abu Bakar piye idza tatkalane hadara teka apa
as-sholatu salat wis salat wis wayahe manjing kumu ngadeka sira kabeh ila narikum maring geninira kabeh auqat tumuha utawa nguripake sira kabeh ing nar. Apabila sholat sudah datang maka laksanakan. Fa'at fi'u moko mateni sira kabeh ing nar. Wis wayahe salat wae geni neraka disiapkan. Regane mbok urupna ta mbok pateni. Nek mbok tinggal berarti kowe padha ngurupna neraka. Nek penglakone berarti fa'at fi'u mateni to padha geni apa jenenge ya mateni sira kabeh ing geni kuwi fa'at fi'u mongko nyiramo kabeh ing geni berarti nglakoni salat iki padha karo mateni geni neraka. Dene nek wayahe dhuwur pas beduk gak oleh salat soalé wayahe geni neraka diurupno. Nek wayahe ngasar mesti ora oleh salat pas kuwi dinyalakan. Wayahe ngene iki mokono dikakno. Dene ora oleh salat bar subuh ora oleh salat sunat bar subuh. Mari wayahe diurupno terus dikon mateni. Ping pindune kena apa salat bar subuh ora oleh. Soale iblis mbahane setan biyen. Pingno etan kono terus ngongkon wong-wong kon nyembah dheke. Regane wong Jepang ki anggere wayahe esuk madhep ngetan terus nyembah srengenge kuwi. Soale hidup tanpa matahari tidak bisa hidup. Dunia rasa urip. Regane wong Jepang do nyembah srengenge. Kok ora nyembah sing gawe srengenge? Kok nyembah srengenge? Fadilatu itmamil arkani kautamaane nyempurnaake arkane biro-biro rukun. Keutamaan salat rukune disempurnakno. Ruko piye ruko paling ora subhana rabbil azim. Senajan trawe wektu sing tumaknina. Kok salate ono kaya nutupi kaya wong srengen buur. Wah. Nah, salat kok 7 menit bar traweh. Kudu sing sempurna kautamaane nyempurnaake pira-pira rukun. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man sapane wong salat sapa wong salatan ing siji salat oleh nglakoni liwakti ana wektune wayahe magrib wis migabang wis metu ngantek migabang tembe putih nang ngene pikih ilang luhur pas ayang-ayange wonge nok ngisore kok luweh betingit mulon wis nang luwehan maneh ngene nang kok wis kliwat saitik iki berarti wis wayahe dhuwur pas ki jeneng wektu beduk salate nganggo trengenge nek poso bulan lane karena salate pathokane srengenge kok luhur pas ayange kok ditaki pas kuwi sek beduk wong biyen aran
nek wis kliwat ayange kok wis kulon etane kanane kok wis ono etane berarti wis mulai wektu dhuwur ngantek nggone nggone takrib kan ngantek ayang-ayangi padha terluwek kawane ngedekno sak meter dawane kok ayange rene kok sak meter luwihane berarti setunggasan najan luwih nggo sak silan pokoke angger sak meter kok luwih iki berarti wis wektu ngasar nek cara ngene takrib wa atamma nyempurnakno sapa wong wa asbahu lan nyempurnakno sapa wong wundu aha ing wudune ya disempurnakno ya kemu ya nyesep banyu irung ya ngebresno ya ping telu wis rata lagi tung pisahan nambahi loro telu banyune titik biyen sih salat padasan aping 4 iki urung rata sih urung ditung siji wis rata lagi ditung siji tambah loro telu jenenge nyempurnakno wa atamma nyempurna sapa rukuke sempurna rukuke sempurna wa sujudalan sujude nek cara Imam Nawawi sujud kathek ora mancat ra dadi nek cara Imam Nawawi cara Imam Rafi'i ngono iki nggo dasar kabeh soale salat sujud iki nggo anggota 5 epek-epek dengkul terus pucuke driji mergane salat nalika sujud yo kudu mancat. Mari wong salat nganggo anggota 5 kuwi. Mergane cara Imam Nawawi salat kok ora mancat nalika sujud salate ra bener. Dewa sujud dalan sujude wong wa khusu'alan khusuke salat khusuke dilakoni khusuke ana cara nggone fikih sunat cara tarekah wajib nek wong fikih khusuke sunat sale angel jumene awak dhewe Sayyidina Ali tau takoki Kanjeng Nabi sapa sing iso salat khusuk rane ngacung Sayyidina Ali ngacung sapa sing iso salat khusuk tak kei hadiah kelambi aku le hadiah kelambi ke Yaman tak nakno milih sing iki to sing iki wis anggere iso khusuk kok tak hadiah tenan Sayyidina Ali kula disebut khusuk Allah bareng karek innaka hamidum majid aku milih sing kuning to milih sing ditakoki iso khusuk Nabi ngerti pikirane nggih mana iso khusuk terakhir jane kula saged gagal iki duna khusuk menurut gawe wong gawe wong fikih kuwi sunat ora wajib era wajib ora dadi kabeh satu wong ngene iki begene sing penting wong salat khusuk mbah ora khusuk sing penting salat tapi diusahno wong pengen aneh wong kok ora pengen wis to aku sesuk kok pengen sego goreng to angger pengen kok iso ngene gawe sego goreng ta gawe tenan mari dipen kadek ra pengen ngantek mati ora iso mergane wong kudu duwe pengen aku pengen salat khusuk kudu duwe engko diparingi Allah kok iso khusuk urijat sapa wae sujude salat yo
tenanan khusyuk tenanan urijat moko diunggahake ya salat nanti salat itu bakal diangkat mbek malaikat wahiyalan utawi salat beda iku putih musfiratun mencorong sawang salat lan salat iku dilapor mendurono mbek malaikat digawa mbek malaikat katik rupane putih katik mencorong takulu ngucap ya salat muni piye salate wonge hafidhoka muga-muga njaga ka ing sira sapa Allah Gusti Allah semoga Allah menjaga kamu dari salat kama kaya oleh barang kafitane njaga sirane ingsun katik mencorong putih mengkilat munggah bergantung ke bersatu murane mencorong iki salate wong ndi salate wong jate mencorong terus katik muni salate muga-muga Gusti Allah njaga sampeyan kaya sampeyan njaga aku dari salat kowe njaga kusuke yo mbok lakoni rukune yo tumakni nae mbok lakoni waman sapane wong salat sapa wong salatan ing siji salat li ghairi waqtiha maring liyane wektune liyane kok lagi subuh sering wis metu walam yasbik lan ora nyempurnakno sapa wong wundu aha ing wundune amuan ora sempurna walam yutim malan ora nyempurnakno ruku aha ing rukuke nggo ndenger tok jarene cara takrib ruku antara geger karo gunduhe padha sempurna wala sujudalan sujude salat sujude yo apa yo mancat tangan dipegange wong lanang kon ngene wedok kan ngene mesti sak ngene untuk dipegang ngene kok awake wong lanang nalika sujud yang wedok kan ngene ngene wong lanang ngene wala khusualan khusuke salat walalan ora khusuke salate ora khusuk ora sempurna dilakoni bukan pada waktunya urijat maka diunggahake diangkat salat diangkat di malaikat wahya kalih utawi salat saudau iku pet ireng mudlimatun tur peteng dedet wis ireng peteng ireng menisan tak kulo ngucap ya salat regane ngerbasati salat do muni piye mare dilakoni ora kusuk ora sempurna wudune ndaya aka muga-muga niat-niatake semoga menyia-nyiakan sira sapa Allah Gusti Allah semoga Allah menyia-nyiakan kamu kama kaya oleh barang doyak tani nyak-nyakno sira ingsun kowe kok nyak-nyakno aku jare salah katik urupane ireng cara wonu wis ireng elek peteng menisan ora padang blas katik mbek ngomeng semoga Allah menyia-nyiakan kamu sebagaimana kamu menyia-nyiakan saya kowe gak ngopeni aku tenanan iki salate wong mendina muni ngono nek kusuk ya pore jamaah niki rondok padang senajan ora kaya
lampu sing gedhe untuk padang tapi kan muni sekan hatta hingga idza kanat tatkalane ana kaisu sekira ngersake sapa Allah munggah mundur langit kono munggah dikersane Allah nu dilapurno nek salate ora blarah piye lupat mongko dilempit diuntel-untel yo kena kama kaya barang yulapu diuntel-untel to dilempit apa saubu kelambi al khaliqu kang amoh kaya kelambi samoh niki dilap diuntel-untel diuntel-untel piye bayut robu mongko diantemno biya klan salat wajahu ing raine wong salat hantemno wonge gane salat ora iso merubah sikap seseorang karena kaya kelambi samoh diuntel-untel dilat diuntalno wonge soalnya kenapa salate muni kowe iki mblarah ora mbok openi tenanan yo kita angger gelem salat ngene akhire diuntalno wajahu ing wajahe wong pandilatul jamaah Allahu a'lamu bissawab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin Bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi amin Allahumma ya Allah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina Rabbi muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillah amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.